Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mati kurang kompak iki. Pokoke hang gelem nyauri ndongakake rezekine. Kadhuh sing gelem nyauri ndongakake anake. Mulai cilik endel-endel nganti gedhe ondol-ondol. Buru sepisan iki sun pentas nang daerah Sukawiti. Hang dereng kenal monggo dikenalaken, hang pun kenal monggo diraketaken. Nami kula Giman Darkepo alias Wesi Giandolane Timbo. Tapi Giman sanes Gigi Mancung. Kudarane Gigi Mancung kok. Ya, dalu tengah dalu klauk-klauk nang daerah Sukawiti. Ketiki wong wadon yo mentolo nrimo picise yo. Isun kental-kental nang daerah Sukawiti. Wong wadon nang omah mlungker kaya luwak. Engko tak mule nggo pecis diambek arep buta loro. Wong wadon weruh lambene meringis kaya biajing. Tapi kadung mule nggo pecis masalah lambe petang meter pokoke. Ya tapi sun percaya kemajuane daerah Sukawiti. Hing hang tuwek hing hang enom, hang cilik penter-penter saiki. Daerah-daerah pelajar. Penter biasa Inggris. Nyatane sun buru teko mau ditakoni ambil lari wadon, gowo lari cilik sakmene kae. Takon ambil sun ngaku biasa Inggris. Halo, good night Mr. Giman. Cara Jawane, halo selamat malam Cak Giman. Kulo jawab kali bahasa Inggris. Yes, good night. Tau. Ya, selamat malam. Lari wadon niku takon malih kali bahasa Inggris. What are you going? Cara Jawane siro arep nang ndae. Kulo jawab kali bahasa Inggris. I am going to the market. Isun arep nang pasar. Lare wadon nguber biyen takon nganggo bahasa Inggris. Jarene, what you buy bananas? Tuku gedang nggo paran jare. Kula jawab kali bahasa Inggris. I am buy bananas kanggo slametane mbok de. Paran slametane mbok de bahasa Inggris. Lare cilik ku gemuyu ambek takon, "Pale giman sampean niku ngomong nopo?" jare. Kula jawab, I love you my darling. Paran artine ciut motone yuyu ombo motone maling. Ya dak arek cilik ku gemuyu ambil ngenyek nang isun. Ketiku ben isun ya bisa paling giman klendilik isun dikau. Good morning ya re. Artine klendilik manggut-manggut jaluk maning ya re. Ya make cilik ngerti manggut-manggut. Ah. Daerah Sukawiti, muga-muga bersama laros tetap jaya, tetap rukun. Antarane hang nom ambi hang tuwek ojo sampai tokar. Pokoke hang penting rukun. Taun maning utawa bulan ngarep arepe ana laros lari Sukawiti. Wah iki hang enak nganteni kanca kenek jek omong-omongan. Ijak musyawarah. Pokoke sapa hang teko isun kadung kejaruk memet iku seneng. Dek demen pokoke keneng jek tukar pengalaman. Yeh, kang arane siji kang lambene kaya wajan kae. Lare bodho ngaku penter, lare penter kementer iki, lambe wajan bodho kae. Masalah uang karya kekari ngono hang ayu. Biasa. Anda itu selalu pelecehan, selalu memberi penghinaan. Penonton ayu-ayu jare sing ana hang ayu. Endi hang ayu? Eh iku delengen ayu-ayu. Alah masalah. Sira durung weruh rabine sun le. Alah, rabine ro iku hang medele 90 kaya tong glundung. Nah, rabine sun iki wedake pian siang malam. Ye mengitui kemajuan zaman. Kemajuan zaman. Zaman globalisasi. Iya. Wedake siang malam. Siang malam. Ya saiki tambah ayu ora. Ayu paran saiki ra ini kaya klondokane udun. Ya aku saking keliru penolek. Salah pembinaane. Lah pembinaane iku ndai. Wedak sing usah larang-larang hang murah tapi sedep. Carane nggawe wedak paran. Hang kanan FIFA. Ah cocok iki aku. Hang kiwa maya. Cocok. Hang tengah aspal. Masalah slender liwat rabi sing cemet kopok. Karuan gepeng weh.
Gedhe kuben dipamerake nang daerah Sukawidai. Marabini sun ki masya gedhe kole. Apa lare nom-noman Sukawidi ki bingung. Weruh saking lemune. Oh sing adus nang pante winganane padha bingung. Nang watu dodol. Iya, apa masalah lare Sukawidi merono ngintep Rabini sun adus. Pengen weruh. Pengen weruh marabine bodhos adus kaya biabi kentir kok. Bener aku mula kaya babi, yang babi maning kaya kebuk. Ya tapi masih gediku guru le. Sapa? Gurau. Rabi Nira gurau. Gurau. Berarti ngerti nong seragamnya lari sekolah. Ya ngerti yang pakaiannya lari sekolah. Umpamono lari sekolah ngangge rok nutupi polok. Iki arane baju muslim. Kadung ono lari sekolah gawe rok sak dengkul. Iki baju nasional le. Contone SMP, SMA. Kadung ono lari wadon gawe rok sak meneh. Iku bidha maneh. Bidhane. Kadung semene baju muslim, kadung semene semene ki pelajar muslim, kadung semene pelajar nasional, kadung semene pelacur andalan. Ngomong syukur mecatat, syukur mecatat kelendai. Apa semene arane pelacur andalan? Iku jenenge dewek-dewek. Kadung hang nutupi polok iku rok siapa itu? Kadung rok sak dengkul iki rok siapa tahu? Kadung rok sak meneh iku jenenge rok siapa mau? Sebabe hormon pitone katon. Jadi wong wadon iku duwe hormon piton. Masa wong wadon ki magnete gedhe. Kaya wong penter. Masalah sira sing percaya. Apa wong wadon iki kadung rok iku sapolok, magnete nyaut. Sebab tertutup, tertutup sak dengkul ya sing nyaut. Kadung semene magnet iki nyaut le. Contone, contone iso mlaku nyang pakem. Ah, iso liwat ana lali wadon nganggo rok semene. Ya, sekak iso diglekel. Masyaallah. Dadi roh-roh sak meneh sekakali roh jeglek. Jeglek itu berarti sikringe pedot. Ye, sikringe pedot. Sira ngomong kadung ana lare wadon gawe roh sak meneh jare pelacur andalan. Iya. Sira weruh penyanyi-penyanyi hang ayu-ayu. Weruh. Apa roke kok sak meneh-meneh? Iku bidha maneh. Bidha masih penyanyi ki roke cekak tapi sikile dipasang jaring. Umpama hormon piton arepe metau, umpamane magnet arep nyaut, arep jeglek nyaut kecandol jaring. Betul apa ya? Dadi duduk penyanyi duduk iwak tongkol ambil iwak layur keneng jaring. Iya, sebiape jaman saiki beda bi jaman bengen le. Bidane paran do. Adung jaman bengen ki omben-omben banyu gendong saiki nganggo aqua galon. Aqua galon bukti ni hang disembur-semburaken banyu paran. Banyu aqua. Hang gedhi kok aqua galon hang segele mage anyar mage apik pira regane? 13.000. Kadoang wis rusak. Pari kali 3.000. Sebiape kakeane siulang. Ya isung nyetaken ambi sira. Apa? Kadung duwe anak pelajar magi sekolah. Iya. Aja oleh nginep nyang dandai. Kadung nginep nang kancane, masak segele bisa rusak ya. Kadung segele rusak, tari 3.000. Soale kakeane siulang. Hei, sira ku mau ngomong anakku apa melayu nang anak? Sira ki durung weruh anak isun. Hang cilik dhuwur iki kaya arane Muntahae kau. Masa Muntaha? Muntahae iku wajan anak yen kau. Duduk kalimah iki. Duduk. Oh Muntaha. Masalah telung bengi sing muleh sira man, sing muleh luyuran. Iya, honinceng segele rusak. Kari biru, kari 3.000. Soale kakane si Ulyang. Akhire. Hai. Udunan darah beku. Kadung darah beku gampang. Gonong rumah sakit umum. Mari jawa nyang rumah sakit umum. Kelenti jari dokter. Yang Surabaya weteng di bedar serat. Dokter mencolot. Soale penyakit ketip-ketip ya. Ketip-ketip itu penyakit. Biayi kau. Yeah.
ana penyakit ketip-ketip sira jejeg kapok sira. Potongane wak lambe kaya wajan. Masyaallah sira ki ngelokan kaya wajan. Apa wak, tapi ora ganteng iso. Ya masya sira ganteng le rabine isun iki weruh sira. Apa wak, masya gede golek. Guru, guru ya anake kiai. Sopo? Rabine isun anake kiai. Iya. Kadung anake kiai ku arane paran. Patayap. Ye, patayap. Iya, mertua lanang muslimat, mertua wadon mustajab. Ora perjamuan iki aku. Lah sire ku takonne. Rabine ira ku patayap. Iya, berarti setek akeh sira kudu bisa sembahyang ngambi ngaji. Ya marine ing bisa le, bisa sembahyang. Aku ing bisa. Sing takon saiki. Takonne wae. Maghrib itu berapa rakaat? Makaton wong goblok sira. Arane maghrib ki pitung rakaat. Buduh lari dia. Ya sila yang buduh. Jare pinter ngaji, pinter sembiak. Nong dintio kang aran maghrib ku telung rekaat. Ya hang bener ki pitu ambinya urutan ngasarmu kok. Yos, sembiak yang selalu diutang lari dia. Hengoleh harus ditepati. Iya. Mu masih megawe ku ono keributan. Tetap harus sembiayang. Tapi moro tua wadon iki lek temenan. Apa? Yang anak hang sembiayang iku giatai. Iya ta? Iya. Contone hang ndai. Masalah waruh anak teko. Iya. Isun terus met wudu lek. Amet wudu. Iya langsung dindoh yang tempat makan satunya tempat sembiayang. Mari digoreng. Mari digoreng. Ngerti kadung mari sembiayang mantune ya. Bisa madya. Bisa madya. Nah. Ya, isun sembiayang Allahu Akbar. Iya dirunduk kucing gak? Alah masalah. Akhirnya kalian tidur. Mas, mana rabi nisun ngerti le? Mas, wacak no sudah ikhlas. Siro wacok. Wacakan sudah ikhlas. Akhirnya kalian dah. Wallah, wallah, bisa mas, kucing melayau. Kucing melayau? Melayau. Iya aman. Iya aman. Sembiayang terus aman. Terus, kucing biar ikmane gak? Kurang ajar kucing dong. Masa, hinsrantan, wacakan ayat tursai. Cocok. Melayang wedai iya mbalik maning iya ngeledek kami siro antarane berarti siro jari wong sabar nah saking greget nih apa wadakan ayat kursi ayat nselekaan kursi nuhun kebrokakan matai yes pokoknya yang pokro bodoh sih kan kok yang pokro kelendai iya nong didaran kucing dikebrok kursi ya matai kucing matai. Matai. Iwiat aman. Aman. Sembiayang sengsa. Kau hingsah lendi ya. Kau sembiayang ngurusi iwiat ambil kucing. Masalah jiruk ini nyalakan isun. Isun ki mantune kiai wong hang pinter lek. Ulian poso anggu kiai wong sahur sopo. Ulian poso soran? Iya. Ya sirot tuh anggu kiai wong poso. Banyak omnya isun tiap jam telu biasaan rame. Loh. Kok bisa sot? Masalah. Mbah wong kono yang ngerti manusia. Tadi digugah ku malah gasaan. Gasaan. Siro gugah kan nanti saya. Masalah. Monggo kau muslimin. Muslimah. Bagus. Jamipun sampun jam tiga. Kulaturi tawur. Tawur. Biar. Geger ya. Geger. Eh siro ku gugah lopot. Kau bisa lopot anak isu ke gede gue ya. Gugah emang ada tawur jos. Tak sahur, sahur kau. Ya sahur dah tawur. Cecek moncong siro. Wong sahur, tawur. Untung siro yang kena jorong mau. Kena jorong tambah dilebur kau jodi ya lampe. Ya taringannya siro. Siro mantune kiai. Iya. Bisa ngaji. Apa yang bisa? Ngerti huruf Arab. Apa yang ngerti masih telung pekul ya bisa le? Ya nereken kangkung telung pekul kau. Huruf Arab ngerti. Ngatai. Huruf Arab hang muni pertama huruf. Ya alif bentuk e kenceng moko ana barang kenceng ya iku alif kadung bengkong hamzah kadung mengo ing kole trek lek wis ireng iki goblok ana hamzah dirongkek tongkek kiri kau maksude alif bisane munai disandiangai sandiangane celana ketuk lambai iku ora alif anake mbok katon. Maksudnya alif bisa nemuni A. Dipatah alif. Alif bisa nemuni I. Dikasroh I. Alif bisa nemuni U. Didomah U. Macane A, I, U. Artine aku iki urip.
pinter lari. Ambil. Film sepisan dan gede ndak sih. Sirop percaya kadung siroku mantune kiai. Iya. Tapi sun boleh balik merono nggoleki penohi ngono ya. Masalah isun ngaji terus ngarte akan ngaji gau. Isun waktu merono siroh yang ngono. Iya. Ono lari wadon sak meniku sopo anak isun. Wadon? Iya. Lampi putih? Iya. Rok putih? Iya. Gulune dawa? Banyak koplok. Ndane isun iki rabi banyak. Maksud isun iku hangga desi ya, Dos. Angge desi, arep mlaku sekolah. Iya, arep sekolah deleng kali lempek, Dos. Mbene PC 5000. Alhamdulillah. Arane anake kanca. Cocok le. Ngereken anake sapa-sapa, ngereken anake sun dhewek. Eling anake kanca. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Anake ro mlaku sekolah. Lawang arep mage tutup bablas nang burai. Iya, ana wong tenguk-tenguk nang kandhang wong tuwek. Mara tuwek Madura ya. Iku marut tua, tua. Kelambi cemeng, iya cacat. Kemul-kemul sarung cemeng, iya. Ono sungune, kebo, asam liru. Dah ada yang diantaranya mantu ni kebo. Jare mau Madura. Hanggawe udeng ono kuncire. Udeng ono sungute, kau. Iya. Ya, lungguh tengok-tengok kari lempek. Cak, deleng selepane hing ono piaku. Seminggu hing boleh le. Sakaan dos, iya. Jutaan PC 10,000. Biakaan morotuan iro, yeah. Wis nereken morotuan isopo-sopo, nereken morotuan isun diewek, eling-eling, morotuan ikonco, alhamdulillah, morotuan iron belas-belas nong toko kulit biako, yeah. Isunar mulai lawang buri bokak separuh, yeah. Dek, nong kono dos nintep ono wong wadon, rabi nijen, rambutnya sesetan, cocok kau, lambi koneng, iya cocok, untune koneng, ben, tau sikapan, asam juga kau. Maksudnya lambi koneng, kulitnya koneng. Iya. Rambutnya beriting. Cocok ya kau. Keriting. Iya. Tangannya keriting. Keriting. Asam ya. Kadung mangan mau gede gitu. Masih juga itu anak kita tangga nih jadi kau. Ya. Rabi ini rok korak-korak. Iya. Ambi nangis. Iya. Parki. Bok. Ngapuo. Iya. Ngerasakan kakang iro bodoh. Iya. Sebelum yang mulai. Iya. Yang tahu biar ini belonjo. Ya dos kalau didodok rasanya hati dos. Iya. Sakaan. Jutaan PC saya ketahui biakaan. Alhamdulillah. Arane rabine kanca, iya. Ing reken rabine sapa-sapa, iya. Reken rabine sun dhewek. Bialen ana maning, Dik. Bialen ana maning. Apa, Dos? Ing weruh regiane hormon piton larang kira. Yo, yo isun sakaan ya, Dos. Sakaan hakaan paran. Yo ing duwe pece soalnya. Rabine wong dianggap rabine dhewek. Ya kudu kuben moring, Dos. Mergo semene muka. Ya sing sun sakaan, Dos. Ya Mas ya sira rabi nira. Digokaken sira ya lara atae. Oh, sing ngiling-ilingen sedina ping 17 ing moring. He temenan nek. Oh, sing isun mau mrono. Nang Pencolong. Ya ana wong wadon dukur rambuté brintik sapa? Nggih, aja salah kliru, Dos. Iya. Rabine Pak RT. Pak RT? Iya. Wiyene PC selawe awau. Matur nuwun. Eling-eling rabine Pak RT. Iya. Ing nreken rabine sapa-sapa? Iya. Nreken rabine Pak RT. Matur nuwun. Ana maning. Nang sesetan, sesetan rada lemau. Ya kalungi rada dawa. Ya aja salah tompo, Dos. Rabine Joni. Lajine apa? Joni. Masak uyene PC 1 juta lek. Matur nuwun. Eling-eling rabine Jonai. Iya. Eh nang rabine sapa-sapa? Reken. Ya rabine Jonai. Ning muring. Ya rabine ira iku hangendai. Rabine sun-sun pegat ya lek. Asem ya. Ya mari yang dipegat kelengi wong rabi niro gede ku isun nyawang biayin isin. Apa rabi nisun? Masalah kune kau. Ayo isin, isin kau. Akeh wong membuka rahasia niro. Rabi niro tidak sekalian rusak jalan kau. Tapi ada sopan. Sopan parah. Siro yang ngerti ku parah. Iki ora milu laros. Iya. Warah rabi nisun, Dek, ayo latihan disko. Mangkane ora gedhi iki rabi nisun. Dek, mari kepek sisih, Kang. Sirah, Kang. Latihan disko salah urat otote pedhot sijai. Oh, sing pedhot. Apa lari sedruk sira rabi. Dos, ayo milu nisun, Dos. Ngetan merono nan cepakan. Iku salah rabi sirah, Kang. Kok bisa salah? Sirah iki rabi hang sira goleki hang kaladai. Ya ison rapi hang goleki ayune, Dos. Ha iku paran. Ya sugih. Ya iku paran. Hang bener.
Gule tono uripe. Lho kok bisa uripe? Umpamane Sira Rabi Ayu mati, Sira ngeloni mayit. Ya benter lare iki. Masih elek tapi ana udele ya. Iya, sing tau. Sira iku goletane ketang angel iku parah. Masalah adole nang ndang isun saiki nang Banyuwangi Surabaya. Dadi parah Sira. Masalah nyupir truk pacaran nek. Lah ada kok pacaran kadung menungso pacaran masa kadung lancing perawan gandengan paran pacaran kadung tergandeng pacaran ya, ya. Tapi ya saya ngomong dos Sira jadi sopir iya lainnya Surabaya Surabaya yang wangai pirang tahun petung tahun seperapat alah padahal tuku lobok bena petung tahun hitung tahun lain Surabaya Banyuwangi Banyuwangi ulung isun takon Banyuwangi Surabaya menggok pengpiro pengpitau pariakeh ping telau ladiak lari kae eh ping telau yang bisa penduk kok bisa penduk adung inganan yang ngirai eh ping telau kok bisa penduk adung inganan ngiri kejungkele iku sopir ngantuk tau Sira ki tau nyopir ta 4 tahun jadi sopir adung Sira tau nyopir isun takon takono jalan lurus kanan jurang kiri jurang tengah wit asem nah liwat di Sira sopir tanggung jawab modun geraji yang tengah alas yang ngono gerajai ketok ambil pecok pecok yang ngono umya Sira bisa ngeluput tangan kudu bisa beneran bisa Sira dadi sopir tanggung jawab tanggung jawab ngomong liwat kumitir iya kanan jurang kiri jurang iya tengah ngono wit asem kelen ditabrak wit asem tabrak terus ajur mantap yang bisa asemnya buru semene ya. Dos kadung isun yang tabrak dos jebol nuntah jek-jek Sira sopir umpamono begal tanggung jawab wanai saiki yang katek akeh ngomong Sira supire isun begal iya wes bidarani wong bodoh dan isun yang bodoh bongol Sira awas Sira lek ya iya kabilator tah busine kai lek iki berarti busine kotor. Iya. Kadung busi kotor, direjiki terus dirempelas. Ira kapan? Direjiki terus dirempelas. Ira rempelas. Iya. Busi biset uli bebesan koplok. Ya mangkane aja mamel hanape. Iya. Tek. Stop. Bunuh mesin. Sopir turun. Pok. Muat apa, Pak? Muat beras. Berapa ton? 3 ton. Turunkan 2 ton untuk saya. Tidak bisa. Turunkan Pak 2 ton. Tidak bisa. Berat barang atau nyawa? Barang berat, nyawa berat. Turunkan 2 ton. Tidak bisa. Tahu dengan saya. Tahu. Siapa? Giman. Begal. Begal. Begal Giman. Ngomong begal ya. Apa Giman kok? Duduk lah ini. Wek. Tau. Bunuh mesin. Cetet. Sopir turun. Kelet. Beras Pak? Iya. Berapa ton? 3 ton. Turunkan 2 ton untuk saya. Tidak bisa. Eh turunkan. Tidak bisa. Berani dengan saya. Berani. Eh apa ini? Driji. Pistol, pistol. Ngomong pistol mau. Kita gedigi ya. Ya apa-apa nih bro. Ah sire toplak kamu. Lek. Tau. Mesin. Sopir turun. Lek. Turunkan 2 ton untuk saya. Tidak bisa. Turunkan. Tidak bisa. Nyawang berat. Nyawa berat, beras nyawa. Eh, saya rampok. Iya. Saya begal. Saya berani. Turunkan 2 ton. Sopir tanggung jawab. Turunkan 2 ton. Turunkan. Turunkan. Eh, sopir tanggung jawab. Turunkan. Turunkan 2 ton. Turunkan 2 ton. Eh, turunkan. Asme, ini remah di anak uang yai. Ya, begalnya kereng. Oh, belang kampung. Ya, mari nih sopir yang tanggung jawab. Isen, begal ya. Ya, aduh, mati sih kok. Awas Sira. Sira begal. Iya. Isun sopir. Oke. Sopir nggak lading. Iwan isun. Apa dah? Saya kira nggak lading. Sopir nggak barang-barang. Ladingnya isun. Ladingnya ke begal. Iya. Sopir nggak kelewang. Hah? Apa dah? Derungnya udah sigar ngelapat isun. Kelewang gawanan. Cocok ini. Sopir nggak pistol. Hah? Sira ini harap nyopir lah perang. Wes saiki jurnang hang mujur menang. Iya. Ceklek-lek. Neng trit. Ceklek-ek. Neng trit. Ana trek anyang-anyangan yai. Eh goblok. Iki dudu anyang-anyangan. Waktu nyetater motor ngisor ana petik idu trit. Lindus wis. Emane-man nyawane, Dos. Ceklek-eng-eng klek-klek didit. Eh.
sopir. Kok bunuh sopir kok? Ya bongko iso. Bunuh mesin. Lutat sopir turun. Rusak buat apa? Beras. Berapa ton? Tidak tontonan. Berapa kintal? Tidak kintal-kintal. Berapa? Satu botol. Beras paran? Beras kencur, Pak. Sira durung tahu jorong ya. Kok moreng sira? Beka ini kok ngejak mau. Ya mula mau beras kencur. Hampir harga. Cekat. Stop. Muat apa? Muat sampah, Pak. Berapa kerjaan? Ada 10 keranjang, Pak. Minta 1 keranjang. Untuk apa, Pak? Nguruki anak kira. Aja asem jile. Cekak. Stop. Bunyi mesin. Utak sopir turun. Rusak. Muat apa? Muatan berat, Pak. Berat. Ya apa? Rejeng, Pak. Berapa gibek? Oh, 3 gibek, Pak. Minta 1 aja. Untuk apa, Pak? Rombolan untuk nulur. Oh, nabi gel dindiani rejeng kau. Cekak. Stop. Bunuh mesin. Sopir terus. Mata pak. Mayit. Berapa biji? 3, Pak. Turunkan 1. Untuk apa, Pak? Di pelas lih. Asem gila. Golongannya Sumanto. Hangat gua kopok. Cekak. Stop. Bunuh mesin. Sopir turun. Mata pak. Apa? Ini. Tentara mau latihan, kenapa diberhentikan? Di tengah hutan, kamu kok berani? Oh begal kamu ya, kotoran masyarakat kamu. Hah? Ini tentara, kesempatan. Kamu orang rusak, orang kotor. Eh, minggat dari sini. Hah? Kurang ajar kamu. Solung, solung, solung. Kok, ilut amplang? Iya. Tentara. Itu tentara. Tentara. Ajung tentara aman. Iya. Yeah. Isun tentara nih. Ah, apa aja? Ah, iya. Arbialas. Kek. Stop. Bunuh mesin. Cek. Sopir turun. Cek. Apa ini, Pak? Muat tentara. Mau kemana, Pak? Latihan. Silakan, Pak. Stop penojo oleh koplok. Ah, sudah. Ngerti kau? Klik. Bunuh mesin. Cek. Sopir turun. Klik. Tentara, Pak. Tentara. Sudah, silakan, Pak. Mau aja sadek takon moro kaplokan min beres wis. Ya sira durung sopir durung pengalaman ngaku dadi sopir. Durung pengalaman yo. Sopir kurang tanggung jawab sira kau. Kok kurang tanggung jawab? Mangane megawe ku hang ati-ati. Paran maning megawe turut lurung. Paran maning muat barang hang berat, barang berharga. Iku ngomong aja barang beras. Ye. Ngomong apa sampah, apa pasir, sing kira gebegal, Dos. Dikau, sira sing muat beras ngomong beras langsung kecilo. Heng tahu tungon Mehmet jira. Mehmetku saiki enak uripe. Tapi saya enak uripe. Motor iku 10. Iku motor temenan tak plastik kau. Oh seng. Hehehe. Masalah digule-gule lagi buat. Masalah. Oh, lari kai. Merinia merinia. Masalah. Siro seng rungu paran-paran. Paran. Siro kan di BMC dia. Masalah itu. Sungguh. Rapi nih lo seng ono dios. Heh. Mari teko rumah Hiro son gula kijak melatum rapi di Hiro sengon. Eh temen apa itu mat? Temenan mat? Jani son gue ngapus jani. Boleh dos, boleh ayo dos. Aduh kelantine. Boleh. Ijo nggak aduh nyangke hangiling-iling hormon piton nih. Eh, ojo ngomong itu. Sulung. Kamu boleh ayo. Sira maghrib mau nanti sih. Ijo nih gue langsung mat tuh rapi nih son makin nyemumuh. Ya iku kan iso nang ngomong Hiro. Iya. Arek ketiku masalah rapi niro sing ngono, rapine bodho sing ngono, Man. Ayo dos mulai dos. Iya, Mas. Sakaan dos. Kulo nasen nega dil maut. Nung tak dos. Aja nangis dos. Eh, emane man lemune dos. Guru untuk kokaan kain 90 meter jare. Kain 90 meter. Lah sira nangis dikabiar. Ini naik kan di rapine iso budal mage sehat dos. Ya masih iki ngono. Nang setruk ta, Mat. Oh, sing jare lari cilik-cilik. Nang dina pine godhos, mage tuku lobok kon ngentena iki ku. Ngomong jorong. Ya sen ngomong kelenti sih. Sira ku ngomong empek. Ngomong karo Mat. Aja ngomong rabine godhos sing ngono. Iya, kadung sing ngono iku umume matai. Matai.
Ya sen ngomong ngomong minggat, isun ngomong Rabi Niro iku nang ngombe ira sing ana, mak itu klobok, isun kon ngenten. Klobok iki katutno oplok. Mak nang toko tanong warung golek klobok. Arek ing sira dadi. Iki ketiki klobok. Klobok. Sira kan mau jare Dos, kadung peno iki muyap ngomong ambi giman, sing ana asile. Tapi kadung ambi isun, peno mesti asil. Jira ngomong supir-supiran sing ana picis sing yo parenti lah kok. Ya kae. Kira kelar kopok. Iki buktine kae. Kae isun montori roh 6 lek montor isun anyar-anyar. Ono ambi aku 4, ambi aku 6, ambi aku 3. Montor-montoran. Ah, kira goblok. Semote kok semot. Semot, remote. Remote, komenter, remote ya semot. Kadung masalah nyopir, siro bisa nyopir. Ya bisa nek, bisa nyopir. Tak nyopir. Iya. Alah ngatasé nyopir. Bisa ora? Sing bisa. Ijen iki biasane ngernet, le ijen suwi melu pes damiri kau. Dudu damiri kau. Wis damri. Iku damrai. Kadung ketiku kebenaran. Iya. Jira nyupiro godos kernet ya, ya. Esok langsung gawa nang Surabaya oke okay. Sempetan dewek bisa ya, kernet bisa bagiannya kernet para tawa oke okay. Ya lah saya ingin tes isun penumpangnya ya penumpangnya kernet bagiannya tawa ceklek eng klek klek ayo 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 kernet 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 ayo kernet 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 ayo kernet apa kernet ditawakaan nih kau jurusane Banyuwangi, Pencolok, Rogo Jampai. Ye. Kedos. Ya. Cetlek. Ayo Banyuwangi, Surabaya, Saudi Arabia, Ternate Riau. Ayo, Surabaya, Saudi Arabia. Jira ku taksi arep nang Saudi ku pengen bledos motore. Banyuwangi, Rogo Jampai, Pencolok, Serono. Ye, edik-edikan. Adoh motor mlaku katet. Ye, gedik. Ya, cetlek. Eng, klek klek. Dindin. Ayo Banyuwangi, Surabaya, Banyuwangi, Surabaya, Jakarta, Surabaya. Ayo. Tentu di Pak. Rogo Jampai. Tentu Rogo Jampai. Sambal melampah pun. Bos, lagi. Hei, kapan uli peces? Rayunya dos. Rayun. Yeah. Saya. Buang lagi kernet. Cekalak. Ayo Banyuwangi, Rogo Jampai, Rogo Jampai, Banyuwangi, Jakarta, Kendeng. Ayo. Akan kemana saya? Padakan gendiane yo. Ya. Lah iki yo gediku kaya untung kok. Iki sira aku manenga. Carane ngrayu sing gediku, Dos. Umpama penumpang arti dijak kon mlebu ing gelem, tase gawon lebokno. Nggih, gedhi. Iku jare ngerti ya. Dek lambe memiren sampean, Dos. Ceklek. Ayo Banyuwangi, Rogo Jampai, Rogo Jampai kali baru gendeng kaya Banyuwangi. Ayo ketemu, Dai. Rogo Jampai. Oke. Oke, ayo Banyuwangi. Mantari tunggak, alah, singgulak, alah. Banyuwangi, Rogo Jampai, Rogo Jampai, Banyuwangi, Rogo Jampai, Rogo Jampai. Akan budai. Oke. Banyuwangi, Rogo Jampai, Rogo Jampai, Rogo Jampai, Rogo Jampai, Banyuwangi, Banyuwangi, Rogo Jampai, ayo, ayo. Rogo Jampai, Banyuwangi, Banyuwangi, Rogo Jampai, Banyuwangi. Akan budai. Banyuwangi, Rogo Jampai, Banyuwangi, Rogo Jampai, Rogo Jampai, Banyuwangi, ayo, ayo. Banyuwangi, Rogo Jampai, Rogo Jampai. Ya, sepuntan ini kecetit ya. Ana montor kecetit masa sa. Iya. Lahre lecek. Karpiro kelenti do. Mak izin ha numpak biayen we. Sira nyetira lek. Ya iki enak nunggian pokoke we. Stop ya. Iya. Titen ono. Iya. Ya. Cekek. Ya mencolot nang sira iki. Diman iki koplok kau. Ira masukan nang parang. Sira ku tau nyoper tau sing met ana montor masuk digenengaan. Terus sampeyan masuk. Untung busi yang mencolot munggane ngantem cangkeme bodhos ora. Et kari buduk sira lari. Kontol bodhos. Klek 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 klek. Cekek. Suarane klakson eek lho. Rusak biale rusak man. Lah ngapet to dot iku lho. Biale kudianan, biale kudianan. Weng. Enge. Galek anteren temu ndai. Terus ajenge teng watu dodol. Ki ngono penumpang sing mantai. Stop. Temu ndai. Watu dodol ajenge teng pakem. Penumpange ndi, Man?
boh. Stop. Temu dai. Hing nunggiang kocluk. Kamuring maning. Isin supire supir urus pengalaman. Ya weh, isin tak nate. Iya itu lari. Oh, no. Di stop rogo jampi biayu wangai. Stop biayu wangai. Delengen jurusannya kan ono tulisan jurusan Sanggar Jajak jurusan Situ Bondo kan ono. Tulisannya nanda. Kau ngarepe kau. Yang bisa mata. Jare detiku rabine gurau. Pungkasane ngrek. Selamat malam, Pak. Malam-malam selamat, Pak. Selamat malam. Saya petugas dari kepolisian lalu lintas, Pak. Iya, Pak. Saya lihat dari jauh Bapak kebut-kebutan. Maaf, Pak. Gas trek, Pak. Gas trek. Kamu kalau nabrak iya. Orang mati. Dikubur, Pak. Ini jalan umum. Iya, Pak. Bapak turun dari mobil. Dilihat. Hah? Turun. Dilihat. Turun dari mobil. Dilihat. Kok nggak turun-turun? Sudah mobil, Pak. Kok masih tetap? Iya, mobilnya di sana, Pak. Bapak sudah berapa tahun jadi sopir? 7 tahun, Pak. 7 tahun lebih kurang? Lebih kurang, Pak. Ngomong yang bener. Ambil polisi, Kai. 6,5 dengan 7,5, Pak. Arya, sekarang tolong, Pak. Tunjukkan SIM dan STNK. Maaf, Pak. Makanan apa itu? Makanan apa kamu? SIM dan STNK-nya mana? Kamu ini mobil kosong, ya? Surat SIM STNK itu surat kendaraan. Kendaraan? Enggak surat. Supirnya siapa? Kamu itu mana? Leisen. Ya iya sih, Rohan. Gak ada SIM-nya, gak ada suratnya. Kamu maling. Nyuri, ini jalan umum. Gak bawa SIM, gak bawa STNK. Goblok. Ayo, mana tunjukkan, ayo. Mana tunjukkan. Ya, tembak suratnya. Tunjukkan. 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 Jorong. Polisi di jorong. Supirnya, jorong. Aduh, yang mati. Gue liat balesan tuh arpe ya. Ngapet. Dari soro. Siro ngernet, Tomat. Iso nang nyopir. Ayo. Aduh, yang mati. Ceklek. Klek. Didin. Alah. Duluk. Snapsi. Bunuh mesin. Rusak. Sopir dulu. Rotak. Mana sopirnya? Saya, Pak. Tunjukkan satu M ambikasi, me. Man, uang serepet, awas. STM itu enggak ada kalau STM obat tidur. STM. STNK. Ya tunjukkan sistem kae ya. Iki polisi Pak sing ngerti. STNK. Sistem KA. Sistem KA. Surat sepeda motor. Surat apa, Pak? Kendaraan motor. Kendaraan. Iya. Loh, kendaraannya mana, Pak? Iya. Apa Bapak picek ya, Pak? Bapak nggak lihat, mulai ini, tadi nggak ada kendaraan. Ini jalan, Pak. Sampean serepet ya, Pak, ya? Sampean tuh polisi gimana sih, Pak? Ini nggak ada kendaraan, lo tanya surat, loh. Masya Allah. Oh, pantas saya kikedat. Mas, pengen jadi polisi nggak keturunan. Gila pangkat. Iya. Ya, wes.